Pojoking gunungan ana gambar kembang panca warna, kembang gandane wangi. Panca lima warna rupa. Menungso kang gayu luhur asmane ngerti marang sembah kang limang perkara bangsa kita kagungan paugeran Pancasila. Dawing agama suci, salat sedina sewengi limang wektu kang minangka kewajiban sarta cagak ing agama. Ana gambar kayu kastu buri pange papat. Godhonge sanga ngadege jejeg. Pange papat wetan kidul klonan lor. Wadage menungso kedunungan anapsir patang perkara bumi geni banyu angin. Cahya abang ireng putih kuning cara sedulur papating menungso supiah hamarah kaluamah lan mutmainah. Godhonge sanga riping menungso kapurba wiwara sang perkara parandene. Kayon ngadegi jejeg. Welinge wong kunarep lindhu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton. Iku waton uriping nganggo dasar bener. Bejo-bejane wong kang lalisi bejo wong kang eling lan waspada. Yetna yawana yen lena kena. Kemamang gambar Jondara Sopanasten marang ketrimane wong liya. Nggayu ketrima lambarane sapa temen tundhone menangi temah. Nglakonana tapa japa srana resik kalawan gentur. Gambar manumrah bisa kang marati renggani nengganan samajinamadan daya dinayan tapa slira dipun agem yen diciwit krasa lara aja seneng nyiwit marang liyan. Ana gambar lutung jaman kuno pancen padha sugih petang-petung dinane 7/5 saserolas taun 8 windure 4 dina pedana petungane Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kamis 8 Jumat 6 Setu 9 Minggu 5 perang keping dina manis paing pon wage kliwon manis 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8 saserolas sura sapar mulut badam mulut Jumat dilawal Jumat dilaki Rajab Saban Poso Sawal Dzulkaidah besar Ton 8 ton alif ton heton jimawal ton jeton dal ton beton wawu lan ton jimagir windune 4 windu adi windu kuntara windu sengara lan windu sansaya. Ana gambar macan mapan ana ngiring kiwa gambare wong pinter kang iwake marang pinterane nalisir mring paugereng bebener nalisir mring paugereng negara ya nalisir mring paugeraning agama. Gambar kebom apa ana ngiring dengan gambare wong bodho kang temindhe becik raming gawe seping pamrih nrimo ing pandum tur tanpa ndarbini watek adigang adigung adiguna. Adigang laku ning kidang ngendhelake playune banter adigung laku ning gajah ngendhelake marang krasane padiguna laku ning kula ngendhelake marang semburi mandi. Elinga uriping menungso kenggonan limpi lali owah kalawan gingsir nyokro manggringan Pendra sundul langit menungso duwe lali saktura pasanggaman menungso duwe pengapesan kasamuran mohong kagungane Gusti kang Maha Agung yaiku Gusti kang menang sirembah sagunging jalma kang tumitah ing Mercapada. Pono gambar gedung suwung wong mati mlebu nang alam kubur. Bondo donya ora bakal digawa derajat pangkat ora kena kanggo syarat. Syarate apa? Mori putih, amal soleh, sarata budi bakati luhur kang miguna tumrap bebrayan agung. Keotening gunar gambar putulara cingkara bala, bala pata yen sara malaikat mungkar kalawan akhir. Nunggu dalam kubur takone sapa pangeranmu? Apa agamamu? Sapa nabimu? Apa kitab lan sapa sedulurmu? Takuni malaikat ora iso njawab sabet godo. Garemuk dadi sewalang-walang. Ning yen ditakoni malaikat iso jawab. Tirampa nang dewaning kasuwargan jati. Winaring purang kekayon ana gambar abang pasemene gambar abang kang drisa ngendhali marang mubaling hawa nafsu. Tundone kecemplung marang jere kasengsaran. Gajah mati ninggal gading
macan mati ninggal welulang menungso mati kudu ninggal jeneng sing apik jeneng elek sasarna kudu mancing goro-goro